Bojonegoro. Ayo tidur gak sih masuk di sih gak roh. Wih, dulu. Ah, surut yo, iso mancing yo yo, jaman munggu pancing yo yo. Oh, iki kene iso medun. Iki kok kene ning kono yo, ning kono. Putus medune saka kono. Lah iki lho, iki iso gerak. Nek pas dibuka ben ditutup nang ki yo. Lah kaya ketok ana ene watu-watune. Mangane jane bendungan gerak yo, soalnya iso gerak. Ngono. Iya. Tapi wis di sini ana bendungan gerak. Nek nyore padha ning ngene iki yo. Boleh yuk, kenal yuk, kenal. Nanan yuk, siapa yuk? So kenal lah kau. Montor ini sedih dono sih yuk, lewat kok nanti tapi. Dono yuk, kau nengkar yuk. Wih, api foto-foto yuk. Ayo, mau kau foto-foto. Emang lo apa gitu? Iku karena lo. Macam mana? Iya. Karena beda kan itu kan? Iya. Iya. Tapi gak ikut. Tapi gak apa jadinya gak nih ini sepano. Jadi mobilnya buat jalan ini. Orang mobil tak ada dibur kono. Aku gak iya. Jadi mengaku. Dari mana? Tayo pengen kau sampai. Mana yuk kau kan masih belakang. Sebelah kau yuk. Sebelah kau naik kau yuk. Kone, ento guys. Apa yo? Hiu yo. Ayo. Wih. Wah. Kudi. No. Wih. Lu apa yo? Cepelima, Mak. Wih, bapak hebat. Wih. Iwak apa? Paten gitu. Iwak paten. Wih. Mancing, guys. Ih, mak jodoh mana kena gue pancing yo. Berarti kayak ini gak jeru yo. Wih, tengah-tengah. Ya kan waktunya ngambang ya. Wih, ngeri bapak good job pak. Walah, ini paling bapak wis mulai mangi yo awan. Yo gak sih, wih, jodoh. Jodoh guys. Wih. Hebat sekali. Aku katro ya. Kudi. Tenan kudi guys kuwi. Bapak yang ngetok yang di YouTube. Wih. Hebat sekali bapak Kene gedine ning gone bendungan gerak guys, so kan. Nyore mlipir. Kok mlipir kene. Setelah ngeton audio sekian lama, akhirnya wis entuk beberapa yang dia suka, terus kene melipir ning bendungan gerak arah mulai. Walah bojone iki kok sono ning omah. Yo, Bro. Ngeri bapak Jos. Ngeri, Pak. Jenah soe bapak yo. Enggak, kayak baturi kan. Kayak baturi wagi guys, so kayak. Iki ki apa? Apa iku ya? Cetik ya. Masa sih? Masa cetik banget. Apik yo langit itu lho. Kok pantek gak gelem motokna aku apa videona aku ayo. Delok, ini untuk video, untuk foto guys bersama. Atletku elek ceria trek gembel. Ayo mulai, wis sore guys. Oh, alah. Wis ayo guys mulai. Walah, delok. Ini waki guys, ini uang aku takut video yo. Bocah sak mana kayak gue, bocah manis gue kabeh aku yo. Yo enek mimik yo. Kok kau guys wes nyorannya ini bendungan gerak kesoran nak merayak. Guys matok surup. Ya Allah. Oh ini panganan rin ki apa? Ini apa jenis? Apa guys? Ya ayo. Mbak mesti pangan ri yo. Delok guys, so. Iki blonjoan tripe mang. Aduh. Ini entah senek ning gone iku ya enek, guys. Engko di unboxing teko omah.
kita berjalan pulang dulu guys. Ya Allah guys, main di tengah jalan sumpah. Dia ketetesan bopo no guys, tapi aku ini biadek. Iya aku. Bukan berpati abu guys. Kayak buah mambu. Abu ini tak buah-buah aku, ngebosok. Kono, Rono. Ya Allah, ya Allah. Bentar banget ya. Imang kene sangu imang cek guys sampai mulai. Piye? Tapi loro gak? Gak. Tapi badak. Sekarat. Ice. Ganggu. Kicak. Badak kamu nih. Tapi merpati mabu yo. Dulu bagian pucuk egg lo. Gak apa-apa. Udah rapi, jadi gue ngobe. Rapi nih. Wes. Ih, biadik kamu. Aku akhir lah. Langsung ngantok gue no. Apa sih yo? Apa yo? Akhir aku. Aku yuk akhir kok, kemarin-marin ngoleng kok. Buah mambu. Gue jo. Aja ngawur ya, ini serup-serup ya. Alah-alah numpak. Aku tahu. Apa? Pribadi api abang. Kira kembang dingin. Iya. Jadi keblok-keblok. Abunya kayak ngono kuwi. Ini surup. Aja makanya berdoa jajan. Sasi terajar. Dungu sih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kita lagi. Ya Allah, guys, ini mendek sebelah. Ya Allah, truk ini piater. Ya Allah, ini Pak Alnana yo. Barepamu yo bener-bener yo. Surup-surup yo, aja nuruti wong-wong yo. Kuwi apa ta? Mang kacamata. Kacamata ning gusik. Petenge. Ini Dalil modele. Mas. Terus, guys. Suarane delok, suarane wis krungu. Bodron. Pintu. Ket awan, ya Allah Gusti. Ket awan ngantek jam piro iki? Ngantek jam. Ngantek jam. Aku ditabrak non. Ngantek jam delok. Jam 18.08. Ya Allah, tek burem eh. Nah wis gak. Ki berganti. Kowe tekan di, kowe tekan mesion ge ya Allah. Aku iso mingkup. Aku gak kowe tekan di. Aku gak iso mingkup. Bendo ibage. Ndok apa ngono kuwi? Ndok barang model piye? Heh. Kolen go buyuni ambek Bunda. Lah kuwi, ndok rong resek tok ya Allah. Tas, Bu. Masa iya? Tak percaya aku. Gak iso mingkup. Mbak-mbak gue iki kok berdiapaan ae. Gak iso mingkup. Bedoy mbak gue iki bar kondi le. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Gue tekan di, gue mau bang tekan di. Tak ada nih ya. Gak tenis. Duh, emang karek banget ya bu, dia nanti gila. Ila mawane duwe piro? Mawane duwe 700. Oke, stres le. Aduh ya Allah tolong. Kayak iso mingkup. Karo yo wae yo. Kene rutane ning dia iki yo, kan budal yo wae. Budal. Ayo teko Bojonegoro, mandek ning Alfamart. Iya. Terus mari ngono. Indomaret. Oh iya, Indomaret. Terus mari ngono lanjut nih. Terus tinggone lokasi pertama Gofan. Heeh. Kuwi apane Gofan iku sasar sik. Salah menggok lampu merah. Terus terus dadi iso salah menggok iki. Tak kira iki lampu merah sing saiki sing masjid kuwi ternyata sing apa jek terus lampu merah ngarep. Terus wis salah puter balik. Wis ya wis petukan. Terus mlebu Gofan. Wis kuwi ning Gofan iki kira ubek-ubek. Yo kuwi-kuwi ae yo pokok men dudu ubek-ubek yo yo. Kok kemana juga? Kue gila, kue naik gila aja nengkene deh. Terus
Mari ngono. Aduh ya Allah, aku umeng sumpah sikilku. Aku gak iso sikilku, aduh. Besok nih aku iso ya teko tuban. Cuma tapi kudu iku enek bantale. Bagian apa bokong. Wih, gue ora gonceng, gue keturun kecer, gue positif. Orai, aku mau tapi gak ngerti ya. Apa? Wah. Kau sudah jadi lagi budal, kurang apa-apa sih. Terus mari kita kini ngetrip ya, baru ngetrip ya, terus kan lesu mangan, mangannya jeruk nindi ya cel, yang ngomah cabai kau. Joro. Entah sangat puluh walu, 100 lah. Kau mesti perkirakan buat netrai, kau oleh ngelawai 100,000. Terus. Wes. Mari ngono apa jenenge? Apa? Lanjutne apa jenenge ning trip kedua. Ternyata ning gone mbiyek karo apa? Mas Farid menikah gedung. Lah ning kono trip-tripane. Yo enak. Mas iki trip kan ana event lho. Ngono. Terus api-api. Gai. Tapi dia entuk bejo siji. Apa entuk apa kathok apa apa? Untuk kacak bejo siji api. Kaya aja kaya wong sing linglung ngono. Nek wis mikir ya Allah duitku piye iki. Piye carane balik dek niki modele yo nek duwe-duwe iki pokok mandekne kudu iso kok balekno ngono kuwi yo. Nek kalong kudu iso balekno piye carane? Dene. Telu larang. Telu dua kali lipat. Ora. Iku ngomong ae branded anjay penipuan. Kuwi langsung tak dilehi kan asap. Mbak Ego. Iya. Iya, Pak. Anak loro le. Iki ambek Bunda. Dah. Nene di. Kak dah, gak popo, gak sida. Aduh ya Allah, senang bokongku gak kuat aku. Walah, bokongku rasane wates. Nyut. Tenan. Aku ngono ki tak ngatek iki, Mbak. Enak kejadian. Apa? Pecah iki matane ketemplokane biadik. Apa yo mami? Error. Jadi mak masih sama peluk asal dia ni ogel masam. Aku yang mesti deh. Pak Montor lo, dia ni gua aku. Terus. Abis barengan aku yo. Apa yo? Kira uang yo. Iya apa yo apa yo? Aku langsung mono terus barengan mendek minggir. Iya dek amun ni berpati masam. Berpati. Apa kira uang pak lo? Tadi asal mak peluk terus dia langsung ogel ni bayang no. Aku punya rawat di. Kau mesti kata-kata pertama. Apa? Nopo sing nek aku apa mulai? Ih, gerah apa ya? Idonya aku akeh entek gowo. Ya mesti kata-kata pertama nem. Ya terus mari video minggir. Sipril dong. Iku part kedua, bikin sendiri kabeh. Ya Allah, tolong. Nyayo. Sing sabar ya yo. Semoga rezekimu lancar. Semoga pergi untuk rezeki sebagai. Kafe lah bagi dua kafe. Mat apa? Mataku dua berguna dan berfungsi. Mata lu. Lele tasku lele. Disilah kau oleh. Gak. Lah angker mbak apa bandarnya dene tak gogi. Angker tu mungkin nene mbak. Wih, wah, kau tinggu. Wih, baik ku tinggal. Ya Allah. Capek kak. Bayi mang ambek ku ning di. Ape ning gone lali. Sopo jenenge? Kene cepet yo mulai. Pol. Aku saka kono jam pirae mang? Mange pokoke pas sadar. Anu yo budal ambek mulih ki kenapa luweh cepetan pas mulih. Kene kono jam 17.14 yo podo sak jam. Tapi ki ngerasa cepet pas mulai. 18.14. Sak jam ya, padha. 18.15 sih. Tapi cepet jo rasane. Tapi gak sih, bokongku tetep pengkor rasane. Oke. Budal bokongku gak pengkor iki, mulai bokongku pengkor. Yo wis cerita lo. Kene emang mampir ning gone kuwi sisan. Bendungan gerak. Terus delok tadi kan rontal wae, bendungan gerak. Terus sae ngono, kan yo sak arah mulai kan iku. Terus. Cuma yo leren menggo. Terus foto-foto Iyo.
Aja ngono lerik lagi pertama di penduan kerja. Ngono iya. Kok gak oleh ngono. Aku untuk video kete. Iyo. Peras dewe. Kamu tahu? Aku tak noyo. Mau ke penampilan gembel jadi. Astagfirullahaladzim. Mati lap ngene ki. Sa awan utoh yo budal jam piro kene budal jam piro? Kene budal jam piro? Jam loro. Uga. Jam siji. Wong kok urung. Sak urung jam siji ding. Sak urung jam siji setengah siji. Kuwi sampe iki jam nyampe nang teko omah. Piro wae warasane wae waktu engkek wae wae. Iso sambat nang sambat, tapi aku wis sambat. Habis. Kok nggak unboxing iki part kedua ya guys. Iki enek kerasa-kerasa kencang ini. Delok siji loro. Terus dhewe wae sing rasa-rasakan iki sapa ae? Kowe. Mas. Shopping, happy shopping. Patang resek guys. Aku padahal kaya mau sak resek ya, loro ding. Saya gede ini malah patang resek. Ini kan soalnya kaya kan gak ento. Iya. Pas kene bareng-bareng kaya. Iya. Jadi ini guys kan. Ini kaya gak ento. Sama sekali blas. Gak ento blas sejenenge ngetrip. Pas bareng-bareng Mbak Indah bareng kae. Terus mari ngono aku terus ya wes ayo engko bali neh aku ya ngono. Jane iki mangi ditawani Pak Oto ya. Engko diterno tapi mobilnya aku dinik mobilnya tiba-tiba mogok. Tiba-tiba gak ro apa mana mobil tuwek kan di rewel guys ya. Terus mari ngono. Yo sih kita memberanikan diri untuk menumpang ini dan aku nantang Dione. Ayo nutuban aku ya. Kau percaya aku udah sampai toko tuban? Kita toko tuban yo, make up aku masih luntur, wes koyok koy, wes loyo, wes ya Allah, ayo mulai, mangan sih, ayo, wes gak kuat aku, sih soplan aku ya Allah. Kena aneh coba. Kayak sandaran. Oke, iya, kayak sandaran, karo kayak bantal, wes hasilnya Scoopy, wes Scoopy B and Mac. Jarak jauh iki gak enak. Iki bus poena anteng iki, Mang. Kowe roh masuk nek numpak biasa ya. Heeh. Bujur loro sak jam. Iya, roh motor. Numpak kok ngene ya. Roh. Saya mulai. Makane aku mir-mir nek ning ngarepe. Makane kuwi wis kene. Kayak mek kene gaduh, kene cenglu ngono ku ya. Aku wis ya Allah gesti apa bare Mang mulai sekolah piyo aku wis istighfar. Iya. Wes istighfar, wes Allahu Akbar ya Allah. Lindungilah nyawaku. Ya Allah, wes kene sus teko omah dengan selamat alhamdulillah. Kene elongan apapun dan mang mok kuwi tok guru-guru diom mbuh. Kidonan apa ya gak tapi aku wis ya dek. Tenan gak iki aku. Mbuh, nek buah bosok apa apa gak roh pokok man. Tapi rasanya perih gak? Perih gak ya? Gak. Ora tapi mripate abang. Kayak mripate dekne abang. Terus dia kan langsung ber langsung ngene kan, Wah. Ini kan otomatis mak plok ngene kan langsung ngene. Heeh. Bayangno nek numpak terbater aku langsung. Mikir yo aku yo ngono. Kangen kujon kowe. Ora i. Kowe abet ora mang. Dia omongan. Mbak kau mbak banyune akeh. Hah? Bosen. Kowe yo mesti ngono. Kadang nyantol kadang enggak. Akan menang aku Yan, kok mati gonjek no iki akan. Lah kowe ngoroki nyeneni aku eh, nek pas ning guri, wah delok kae, wong kae ngene. Terus, ha? Wong kae ngono. Heh. Lah kan. Ngono. Mesti ngono, nang hari yo. Opa. Ngono mesti. Ayo, ngono yo, motor yo. Ayo. Jadi seperti inilah hasil dia sesoren utuh. Ya Allah, betul ya. Ayo. Udah dulu dong. Yo guys.